Nak ini sing de Taiwan. Nak ini sayang sing de Taiwan. Nak ini sayang sing de Taiwan. Nak ini sayang sing de Taiwan. Wong sing paling eman dewek nak ini. Masih bareng cantik Luciana Jaya. Namanya April. Namanya April. Namanya April. Namanya April. Wong garang pirang-pirang sing gantengnya ora kurang wane April. Tapi cuma sampeyan sing gawe kula terlope-lope. Mamae Nopal babu Taiwan. Mamae Nopal babu Taiwan. Mamae Nopal sayang babu Taiwan. Mamae Nopal babu Taiwan. Mamae Nopal sayang babu Taiwan. Nak ini sing ana ning Taiwan. Nak ini sayang akeh wong lanang rayu ning kula ngomong I love you. Tapi langkah sing mampu nang atar kula tercandu-candu mung cuma ayang Asharul sing paling eman Asharul mung cuma ayang sing ngerasa disayang sayang bapane Sanum bapane April bapane Sanum bapane April bapane Sanum nak Anis sayang bapane April bapane Sanum bapane April sing doe pangairan nak ini sing doe Taiwan alah nak ini sayang sing doe Taiwan nak ini sayang sing doe Taiwan nak ini akeh wong lanang sing luwih mung sampeyan mama nopal sayang babu Taiwan eman mama nopal sing paling sayang. Mama cuek sayang. Mama cuek. Akeh wong lanang sing tekan pada nawak kaki cinta karena langkah-langkah Bapak April sayang Bapak Nesanumku eman Bapak Nesanum Bapak April ayang ambung sepisan Mama cuek akeh wong lanang rayu ning kula ngomong bapane April tapi langkah sing mampu sing gawe senok tercandu-candu mung cuma ayang sing gawe kula kedanan mung cuma ayang sun rasa disayang sayang Mama Teddy sayang Mama Teddy sayang Mama Teddy wong sing paling eman dewek Mama Teddy senang atar sayang nang atar eman nang atar nok ini sing dari Taiwan Bunda Alpino Bunda Alpito akeh wong lanang sing luwih mung sampeyan sing terpilih Asharulku sayang Asharulku eman Asharul sing paling gorengan Luciana Jaya Bapak April Bapak Nejidan akeh wong lanang sing tekan pada nawak kaki cinta karena langkah-langkah wong ning alam dunia yen cuma ayangi kita ayang ambung sepisan Bapak Nejidan akeh wong lanang rayu aduh nok eni ku sayang tapi langkah sing mampu sing gawe senok tercandu-candu mung cuma ayang sing gawe kula kedanan mung cuma ayang sun ngerasa disayang sayang nok ririn
wadon sayang, putu wadon iman, putu wadon sing paling sayang, putu wadon ayang ambungka. Bapak April terima kasih. Aduh nok wawat sayang, nok wawat sing paling eman, nok wawat paling sayang, nok wawat mama milona sayang, muju maha ayang, mama cuek sayang, mama cuek, mama cuek sayang, sun ngerasa disayang, sayang mama cuek, mama cuek, mama cuek, mama cuek, mama cuek sayang, mama cuek sayang, mama cuek, mama cuek, mama cuek. Mama Ilona, senang Wahyu majikan. Mimi Randy bisa di bos Toyota. Akeh wong lanang sing luwih, mung sampeyan sing kepilih, karena langkah-langkah wong ning alam dunia mung cuma lakine kita. Nak Ririn, bang sing paling cantik sayang Nak Ririn. Taubat, nak Ririn, nak Ririn, nak Ririn, nak Ririn. Akeh wong lanang sing tekan pada nawak kaget cinta, karena langkah-langkah wong ning alam dunia yen cuma lakine kita. Ayang ambung gaping sewu, akeh wong lanang rayu ning kula ngomong I love you, tapi langkah sing mampu mama cuek, kula tercandu-candu mung cuma ayang, mama cuek sing paling eman, mama cuek mung cuma ayang, sing ngerasa disayang, sayang mama cuek.